Gebiaring Tadhit sakeplasing Pandulu. Raden Bratasena wis prapta tepining Wonomarta. Ngadeg jejeg adenger-denger candrane nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu arane wujudan manggon Sinukarta rinengga-rengga sinungging jinawi-jawi wauta. Kadengardaning karsa satemah tuwuh krodaning driya pinutu putaning tekad. Sigra cancut tali wanda cancut arane cincing tali wanda cecaotan. Angusap unang kuku Pancanaka ning setake sabuke. Gya jumangkah ambabat Wonomarta. Andunggar sira ageng-ageng rusak gumpul amukah gawa candrane nganti bisa bubrahke saisining wana.
banjur aku ning angin kukurang raning gunung kura-kurnita kagiri-giri oh wah aku dadi gumun jroning aku babat Wanamarta iki kayon-kayon padha rubuh kewan-kewan saisining wana uga padha mlayu merga wedi yen kebrukan wit utawa ketiban watu. Wah, lah kok iki ana munyuk gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu. Wah, kethek yen pancen kowe bisa tata jalma lan duwe jeneng. Wah, kowe sapa? Aduh Raden, keparenging dewa nadyan kula wujuding wanara nanging kula saged tata jalma. Dene nami kula pun Senggana Raden. Wah, kowe Senggana. Aku Bratasena. Senggana. Kowe kok malah glekaran ana kene. Monggo kewan-kewan padha mlayu kabeh Raden. Mugi kauningan nadyan wujud kula wanara nanging kula anggadhahi cacat boten saged mlampah. Kula lumpuh Raden. Wah, kowe lumpuh inggih. Pramila kula ikhlas menawi kerubuhan kayon. Kowe ikhlas nanging aku sing kedosan. Mergo aku sing babati alas iki. Wah, tegese aku sing wis dalari patimu. Mula aja nganti kedadean. Kowe saiki lunga wae. Lunga saka papan kene aja nganti kasempyok. Duh Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Pangyatanipun kula lumpuh kados ngaten Raden. Yen pancen ngono. Wah, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan nggon empuk. Pamrih supaya aja nganti lara awakmu. Waduh. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula. Yen mekaten monggo, monggo kula aturi nguncalaken monggo Raden. Sak lengen gedene. Wah, bote ora umum. Lho, wonten menapa to Raden? Wonten menapa? Kaya aja pamer karo Bratasena. Ing atase munjuk sak lengen wae. Tak junjung aku ora kuat. Wah, mongko wit sak prangkul. Rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah. Kula aja pasang walat Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat niku. Wah, aja pamer. Kowe rasah pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe? Wah, aku ya duwe sedulur, wujude ya kethek putih. Jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman. Mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih hamuk. Lah dalah adikku dhewe, adikku Bratasena.
Dewa Bathara yang lumo dewaku aladalah bareng pun kakang rangkul marang si Adi aku malah banjur tok kipatke aku tok jotos. Wah salah kowe ngaku aku yen aku iki jare adimu lho pancen sliramu kuwi adiku mergo sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman yo jenenge Anoman kaya kethek putih ning jenenge Senggana lho piye to iki Senggana ki ya Anoman Anoman ki ya Senggana kuwi jenengku kabeh mergo jenengku ki akeh Anoman Senggana Rama Dayapati Maruti Anjani Putra kuwi jenengku ana akeh kowe iki adikku ya Di kowe iki adikku kowe sedulurku nunggal bayu Di wah aku durung percaya pancene kowe munyuk putih nanging yen Anoman ki wujude gagah gedhe kaya aku iki wah ora cilik kaya kowe munyuk mung sak lengen gedene kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to wah nek pancen kowe iso wujud Anoman sing gedhe aku lagi percaya ngono ya yen ngono sawangan iki Kyai Bratasena